Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulurku kabeh dimanapun kalian berada, ketemu lagi karo aku Heru Wong Desa. Di videoku kali ini aku arepe mereview tanamanku bukse. Arep tak pupuk bene tambah subur, godonge ben tambah ijo. Ngene iki carane pemupukan. Dulu Lur, aku nggawe pupuk blower sing warnane hijau hijau meringkil-meringkil. Aku mupuk bonsai nggak iki Lur, orang gawe urea. Aku lek nggawe urea wedi tanamanku iso rontok. Carane ngene Lur. Nah, iki pupuk iki ditinggo diseni banyu, ditinggone diseni banyu. Terus pupuk blower iki disok suntekne. Disuntekne gak usah oke-oke, sak cukupe ae. Terus bareng ngono iki pupuk iki mau didek. Didek terus sampai rata. Didek terus sampai rata. Terus lewis roto jimuk sak cukup ae Lur. Nah nggih canting lepas itu terus disontekne ning ngisore. Nah, ini iki carane pemupukan bonsai. Iki aku mupuk iki dalam 1 bulan tak pupuk ping pindho supaya nyepetne akar biar tambah oke akare karo pertumbuhan godong iki ben muda ijo. Ya. Yo ngene iki lek carane mupuk bonsai Lur. Tapi sampai ojo lali yo. Lek mupuk bonsai ojo gawe urea. Lek gawe urea otomatis tanaman iki panas wedine godonge iki rontok Lur. Nah. Kingko lek semari dipupuk ngene iki jarak 1 minggu godhong iki wis berubah malih ijo malih subur. Iki carane penyuburan bonsai. Aku wis suwi gawe pupuk blower ngene iki Lur. Aku enggak gawe liyo-liyo. Pupukku ya tetep siji iki blower lek ngarani urea sing ijo. Dene cepet subur tanamane. Nah, iki tak pupuk kabeh iki Lur tanamanku Lur. Mupuk lek dicampur banyu pisan ngene iki Lur. Iki cepet meresap, tapi lek gawe bunder-bunder ngene iki disawurne, iki meresape suwi. Tapi lek nggih banyu ngene iki cepet meresap. Yo ngene iki cara-carane. Nah, iki bungsa itu pokoknya tak pupuk kabeh supaya cepet subur. Nah, jangan ini
tanduran tanaman buset. Iki kerja aku dino-dino iki yo. Yang ini iki ngrawat buset, kadang yo wis ning sawah, kadang yo wis pokoke serba. Lor di joki nek banyune banyune kurang sik tak imbuhi neh ora cukup kurang. Ini gak cukup. Nek pupuk blower ini gak mengandung resiko ini. Ini yang tanaman yo api iso subur tenan. Iki aku arep mupuk sebelahe. Nah, iki kilkas tukul tak pupuk pisan gini subur. Yang ini ki pegane ngrawat bungset, kadang yo ning sawah, kadang yo ngrawat bungset. Saya ini kilek sering-sering di pupuk kehidupannya terus berkembang. Lek suwi gak dipupuk kadang gak subur tanamannya. Ini ya wis tak pupuk, lah iki pertumbuhane koyo ngene iki. Subur meskipun awake cilik tapi iki subur iki. Nah, ngene iki. Subur iki tiap 1 bulan sekali tak pupuk iki bonsene iki. Nah, tiap 1 bulan sekali tak pupuk. Kadang lek wis rodok lemu kae 2 bulan sekali tak pupuk. Tapi lek urung lemu ini ki 1 bulan sekali tak pupuk. Bene pertumbuhane bene normal tenan. Yo wis yo lur, saudara-saudaraku semua. Yo kuwi mau
Muga-muga iso bermanfaat. Iso bermanfaat bagi dulur-dulurku kabeh. Oh iya lur, tapi jangan lupa ya, like, subscribe di channelku Heru Wong Desa. Ya wis ngono ae, tak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.